Bismillahirrahmanirrahim wa kullu nassin awhamat tasbiha awilhu aw fawid warum tansiha. Yo harokate sing bener wa kullu nassin gentos fathah napa? Wa kullu nassin. Dados menurut nahwu sing fasih niku ora oleh muni zaidun idribu napa? Zaidun idribu. Dadi zaidun utai zaid iku idrib mukula sirahu ing zaid. Karena itu berarti kalam khobar tapi ngangge insya napa? Insya itu cara mainstreamnya orang nahwu mayoritas darani boten angsal. Ya meskipun ada saja yang membolehkan kados Imam Akhwas ngolehno zaidun idribu. Wis sing bener ku zaidan ing zaid idribu. Ya, karena ben napa? Ben tetap insya semua napa? Insya semua. Tapi ada juga ulama yang membolehkan zaidun utai zaid iku idribu. Ya, nah berarti perian wa kullu nassin iku awilhu napa? Nah, tapi tentu itu enggak standar. Sing standar iku wa kullu nassin awilhu ben tetap kalam insya napa? Karena ben nak cara kowe dadi wong alim nahwu kan tersiksa misale zaidun idribu jumlahe khobariyah kok kalame sangka insya. Mergo fi'il amar iku napa? Insya. Mesti ahli nahwu ya tersiksa, nak ora tenang wae. Terus masalahnya apa? Alhamdulillah soe goblok barokah no. Goblok barokah. Sing syukur ya. Alhamdulillah soe sing syukur. Wa kullanas senan ing saben-saben nas. Auha maka ngekei salah cipta ponas atas fiha ing serupane Allah ning makhluke. Setiap nas Quran atau nas hadis sing zahire iku Allah mirip makhluke. Awil mongko nak wila sirahu ing nas. Jadi kabeh buta ulama urip, nggih, buta ulama sing tesih sugeng. Dadi nek ana lafaz ning Quran sing zahire Allah mirip mek makhluke, solusine napa ditakwil napa? Ditakwil. Misale Allah ngendikan ya duwahi fawqa aidihi, mutai tangane Allah sak ndhuwure tangane wong kafir. Kan dadi ribet. Kowe ora usah terus bayangno Allah di tangan, dawane sepira, bentuke piye kan berarti ada tasbih apa? Ada tasbih. Nah, padahal kaidah bakunya Allah mukhalafatul bil hawadisi, maka harus kita takwil. Atau misalnya Allah nanti ngendikan wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Jadi Nabi Musa saking disayangi Allah itu wa alqaitu lan numibano ingsun alaika ing atase sira mahabbatan ing rasa seneng minni saking ingsun. Terus Nabi Musa didhawuhi Allah walitusna alan digawe sira Musa. Kowe digawe ala ini mergo ben nyenengno mripat ingsun. Jadi Allah itu butuh pemandangan yang menyenangkan, terus Allah itu nggawe sinten Nabi Musa. Mergo roh ndelok kowe kesel piye ra roh pokoke terus Allah itu butuh cara dhiri ayat iki lho Allah butuh makhluk sing dadi senengane ya utamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah gelem ra gelem ya soalé maknane ngene. Walitusna alan supaya digawe sira Musa, kowe digawe ala ini ing ngatasé pandangan atau pengawasan ingsun. Kayak dalam bahasa Indonesia kan ya sama, misalnya mata-mata presiden sampai kemana-mana, masuk meripat fisik. Meripat fisik ya digawa presiden ngalor ngidul. Maksudnya mata-mata presiden di mana-mana kan apa pengintainya atau intelijennya. Paham ya? Jadi kabeh iku normal ya, takwil itu logika napa normal. Kaya kowe wong sugih kan istilahno kaki tangannya di mana-mana. Memangnya monster kan ya ora, tapi maksudnya iku ya kekuasaannya napa di mana-mana. Paham? Jadi setiap nas yang seakan-akan Allah itu mirip makhluknya, maka solusinya ditakwil. Nah, ngaji ku jihad, kulo seneng banget ngaji. Mergo ana apa wong ben waras meneh napa? Mulane bener, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa ma walahu au aliman au muta'alliman. Jadi serang kena laknat itu mau wong mulang mbek sing diulang. Bolak-balik wong goblok ya barokah. Karek teko ngaji diulang bebas laknat to. Amit tenan. Kalau kadang dadi wong alim yo ngeluh. Mergo ujung-ujungnya padha. Ujung-ujungnya padha. Misale bah mlebu swarga, engko pengumuman kedua ya brand penggemarnya. Rusak. Ya, jadi rugi ya sini itu ngalim rugi karena mau. Kene sing kangelan, kono sing tampa mateng.
Penak dadi wong bodho penak. Aku ora kepengin, yakin ora kepengin. Masuk penak ora kepengin. Ya eling-eling. Jadi wong alim mesti tersiksa, kaya Imam Asy'ari tersiksa. Mergo piye-piye akeh lafaz ning Quran hadis sing dohire iku Allah mirip makhluk. Terus wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Kadang Allah ya susah, di istilahane Quran Allah ya susah. Aku roh kelakuane Fir'aun susah. Jadi pengiran aku roh kelakuane Fir'aun susah. Istilah pengiran yo falamma asafuna, napa? Kan asifa ya safu asafan. Kita alate sora kok asifa ya safu asafan. Diikutkan wazan af'ala. Mestinya kan asafa napa? Terus amana jadi dari amana. Terus dielal jadi apa? Amana. Berarti asafa jadi asafa. Nah, falamma asafu mongko sumangsane gawe susah sapa Firaun wa kaumu. Gawe susah anak ingsun. Ribet ya ora Firaun sak bala-balane susah. Kan terus pertanyaannya mosok Allah susah. Tak butuh pelipur, butuh psikolog kan ribet. Maka harus kita takwil. Jadi nak makna wile ini falamma asafu mongko sumangsane gawe tersinggung, maksudnya gawe muring-muring. Sapa Firaun lan balane nak ingsun. Akhdabuna. Kelakuan Fir'aun seperti itu bikin saya marah kata Allah. Intakom namin. Paham ya tetes. Jadi semua kalau tidak pas itu harus ditakwil. Ya kayak kowe lah misalnya kowe kan melarat terus omong, "Bocah iku lho, saiki sugih." Ya sugih cah pondok lagi entuk wesel paling 200.000 kan harus ditakwil. Aja kok mbok sugih. Wah koyo Abu Rizal Bakri. Ya ora ngarah rai-rai ngono sugih. Maksudnya kabeh kan utawa kowe misalnya suatu saat darane, "Kowe iku lho pintere cah ngene iki sepiro." Paham ya, Pak? Nggih. Yo ora takwil ya pancen ngono, kudu proporsional. Tugale wong Jawa. Iku lho gantenge wong Jawa nganti sepiro. Kayak artis-artis Indonesia iku lho wayu. Dua kok ning gone Uzbekistan, ambek bakul kebab tuntas apa? Artis Indonesia kondolan neng itu sing cerita artis. Saya itu paling enggak suka main di Uzbek karena itu tadi ketemu bakul kebab tuntas. Wong lanang-lanang Indonesia sing artis sing gandeng-gandeng dakok neng Uzbek. Ambek kernet bis. Ganteng di karo. Ganteng di. Ya mereka kabeh ditakwil ya gandeng Indonesia sepiro. Apa orang paling ayu di Afrika. Kalau nak delok Miss Afrika, wong paling ayu Afrika. Kowe wong Indonesia delok bingung. Ya ayune nang ndi maksudnya. Kruwiteng wireng kok. Waduh. Ribet kan? Kabeh apa ditakwil. Dadi barang nak ora proporsional iku kabeh ditakwil. Jadi kira-kira ngono logika nanda. Jadi nak ana lafaz ning Quran atau ning hadis kok zahire ku nyulayani kaidah, yaiku misale zahire kok ana serupane Allah ning makhluke, iku kabeh napa ditakwil. Kaya Allah kok di mripat, lha kok berarti mirip makhluke, berarti duwe pemandangan sing riayah napa? Jadi namanya ni wasbir lan sabar sira Muhammad fa innaka moko sak li hukmi rabbika maring ketentuane pangeran sira. Muhammad ki nglakoni hukumku tenang-tenang ae sing sabar. Fa innaka moko sak temene sira Muhammad bi ayunina dalam pengawasan ingsun. Maknane dalam penjagaan ingsun. Kayak kowe misale bayimu dolan. Oh itu dalam pengawasan saya. Misalnya intelijen ngomong masyarakat ini dalam pengawasan saya. Maknanya dalam lindungan pandangan saya. Paham ya? Jadi fa innaka bi ayunina tahta riayatina wa khifdina. Kamu Muhammad tenang-tenang saja karena kamu dalam pantauan saya. Maknanya pantauan saya dalam perlindungan saya. Jadi ora kok maknane fa innaka bi ayunina kowe ning mripatku karena enggak ada mripat secara fisik. Karena kalau itu terjadi berarti ada tasbih. Paham iki jenenge apa? Wa kullanassin auhamat tasbiha awil. Ya jadi soalnya bedino ngaji ngene. Oh ya terakhir tanggal 14 ribet. Kiai kok parani. Kula mulang yo kepeksa ajane kula makome iku bar subuh eling pangeran wis wiridan eling pangeran entah. Gara-gara ana pasanan ngaji ribet. Ribetnya kok diulang ora mesti alim dibaro tambah. Lho cara tak ulang mesti alim semangat tuh. Tapi sumbut tuh. Mesti morange esuk-esuk melek sebelah pancet. Ora ono berkah. Tapi mau anak samu kan untuk ganjaran wae ribet ngono. Nah, ganjaran ora usah ngaji kan wiridan dan dalail ngono ganjaran.
Ngaji oleh ilmu, aja golek barokah aneh-aneh ngaji oleh ilmu. Wa kullanasin lan ing saben-saben nas awhama kang ngekeki salah cipta penas atas biha ing serupane Allah ning makhluk. Carane piye awil mongko nak mila sira ing nas. Mesti nak wil apa? Memaknai direkayasa sedikit supaya sesuai kaidah. Jadi ada unsur apa reka? Biasa takwil kemana doa atik ben sesuai kaidah. Ya mau misalnya ya duwahi te tangane Allah. Lho Allah kok di tangan? Ya ditakwil. Kalau orang itu banyak kaki tangannya berarti banyak kekuasaannya. Berarti ya duwahi berarti apa? Kekuasaannya Allah iku fawqa aidihim jauh di atas kekuasaan mereka. Atau bilang kedua aufawid utawa nyerahno sira. Stes kowe muni ora paham, iku ya apik. Bolak-balik goblok ya apik ta kok. Takwilane piye gak paham, terserah Allah, wallahu a'lam. Iku ya oleh. Dadi tafwid itu satu makom tertentu. Mangane goblok yo mau barokah mau. Misale ya duwahi lho iki kok ana Allah kok di tangan iku piye? Wallahu a'lam. Iku ya solusi apa? Tafwid apa? Dadi koyo makommu tafwid. Oh, tapi tafwid itu ono sing anjahlin apa? Anjahlin berhubung ra paham wis mbuh iku kersane Allah. Warum lan nejo sira tanzihan ing bersihno Quran. Sementing ngene mental apapun cek takwil, cek tafwid niate bersihno Quran sangka makna sing sawangane Allah serupa makhluke. Lah ning Kanjeng Nabi ya padha, misale ana lafat sing zahire Nabi ku dosa, ya padha ditakwil. Karena secara kaidah Nabi itu harus maksum, terjaga dari kesalahan atau sangka dosa. Nanti kalau ana lafaz ngono ya sama kita takwil. Misalnya ana ayat liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika. Ya kan? Di situ kan jelas Nabi disebut min dzambika, napa? Supaya Allah memaafkan kamu Muhammad min dzambika saking dosamu. Nah, ya harus kita takwil karena mosok Nabi dosa. Nak nabine dosa apa meneh umate. Nak umate karuan berarti mau dosa bolak-balik. Nganti meh matek wae cek dosa. Lah meh mati ra dosa piye wong desa wis melarat. Ape mati cek kober nyentak bojone. Terus mati awake lara kabeh bocah kok nyupuk ngombe kok suwi. Bareng dicupukno matek. Le wong nara wali ape mati wae ngamuk sik. Ngono malaikat tak agak simpati to. Kere nyentakan ngono. Apa? Kere. Nabi muka-muka di sepura pangeran. Yo agak-agak di sepura, suwong air-air jelas ada di sepura sakit kan. Mau kalau cerita ya, baleni malih ya. Takwil itu tidak hanya ketika Allah mirip makhluknya, juga ketika Nabi misalnya nyuwun sewu cara zahir diarani zambika, napa? Ya harus kita takwil berarti liyaghfira sepura nyepura sapa Allah laka maring sira liyaghfira laka Allahu ya. Ma taqaddama min dzambika berarti liyaghfira sepura nyepura laka maring sira Muhammad liyaghfira laka sapa Allah ma ing perkara taqaddama kang wis kliwat apa ma min dzambika saking kesalahan sira. Kalau salah itu kan gak mesti dosa, napa? Salah itu ora mesti. Kadang malah bagus salah nggo syariat, ya. Salah itu kadang bagus untuk apa? Syariat. Misalnya gini. Umpama wong biasa irung awas kena salah. Sekali salah setengah kafir, mergo darani Nabi kok maksiat. Tapi Nabi itu boleh salah. Salah itu beda dengan dosa. Kadang Nabi harus salah malah untuk jadi syariat. Salah itu beda dengan dosa seorang. Salah itu beda dengan dosa. Misalnya gini. Kowe kok salat zuhur 2 rakaat, mesti tak arani salah. Yo salah, yo lali, yo nglamun, yo wis pokoke keliru. Beling utangi, beling kasus yo keliru. Tapi Nabi itu akan didesain Allah pernah salah zuhur 2 rakaat. Itu salah tapi tidak dosa. Salah. Wong zuhur kok 2 rakaat tapi tidak dosa. Masyhur kan setelah zuhur 2 rakaat. Riwayatnya itu hanya 2 zuhur atau asar. Tapi ada yang banyak mengatakan zuhur. Pokoknya hanya zuhur dan asar. Setelah Nabi kondur masyhur itu setelah dekat di pintu. Karena pintunya Nabi dengan pintu dalam itu sama. Pintu masjid sama pintu dalam. Dawe Nabi itu sebelah apa? Masjid. Makanya masyhur ya ini dalme Nabi, ini masjid, ini dalme Nabi itu hanya satu pintu, napa? Di sini dalme Sayyidah Fatimah ini terus. Ya sudah. Makanya masyhur semua tamu itu nunggu Nabi di teras masjid. Kalau Nabi sekali masuk dalam itu enggak ada yang tamu berani ke situ karena milik keluarga. Kalau Nabi keluar, keluarga juga agak ganggu karena ini milik publik, milik umum. Masyhur ketika Nabi sudah masuk, sahabat itu geger.
Wah ini duhur model anyar, berarti mulai sesuk duhur mau 2 rakaat karena ini duhur terbaru. Napa? Berarti cara teori nasah mansuh. Sewenang sahabat kowe-kowe ini sewenang wae. Sesuk duhur wis gak 4 rakaat, 2 rakaat. Karena ngambil yang terbaru. Tapi ada sahabat iku ganjil jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau kundur, sudah mau masuk jenenge sahabat, gak di peradaban karena ini gak akabirus sahabat, tidak akabirus sahabat, tidak termasuk sahabat-sahabat besar. Ya Rasulullah, aku sirati sholatu amnasita. Niki salat model anyar pancen jenengan lali. Sewante. Nabi balik teng mihrab, terus fa'aqbala alal hadirin. Nabi menghadap ahakun maqalahu Dzulyaden. Apa betul tadi yang dikatakan Dzulyaden kalau saya hanya salat 2 rakaat? Terus sahabat bilang, "Na'am ya Rasulullah." Ya itu betul. Nabi terus takbir lagi menambahkan 2 rakaat. Ini Nabi didesain salah, ya jelas salah kan wong 4 rakaat kok jadi 2 rakaat. Tapi bukan berarti dosa. Karena akan menjadi syariat bahwa cara menambahkan sholat ketika lupa. Itu jeneng apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Masyhur dawuh Nabi apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Saya itu tidak akan lupa, tapi didesain sama Allah lupa supaya jadi sunnah. Makanya Nabi ya diutang. Ben umat roh carane diutang sing bener iku piye? Lah sing ditiru utange tok ora bener ya. Lah iku mari perkara kan iku. Nabi iku nak diutang wong iku dikeki rohen. Saking kepinginnya Nabi setiap saat nak kabundut itu aman. Nabi iku nak utang wong iku dikeki rohen. Rohen iku wasiqah. Jika nanti utang tiang Yahudi 1 gandum berapa dikei wasikoh rohen. Jadi setiap saat dia mati itu masalah. Jadi misalnya utang kancamu 2 juta, kei sepeda motor, kei emas, mesti lebih rohen nih rawu duwe utangnya gelem. Jadi niru utang itu mau separuh tok. Nabi nak utang tiang menyukani rohen. Rohen itu jami, masyhur kan Nabi ketika wafat masih ada diruhu napa? Baju perangnya di orang Yahudi sebagai jaminan utang. Lha iku luwih clear, moko luwih gampang kan? Napa? Luwih gampang. Kenapa Nabi utang? Apa Allah ra iso nyukupi Nabi ne? Tentu bisa. Tapi nggo syariat, nak wong ra iso ra butuh wong liya, wong ora iso ra butuh wong liya. Akhirnya Nabi nyontoni awake ditakdir utang. Tapi kamu jangan mengatakan Nabi itu utang karena kebutuhan. Nabi utang mergo didesain pangeran uripe Nabi, gesange Nabi kaya umume wong. Ya tahu duwe utang. Ya tahu dineng bojo. Tapi justru dari sadar, dineng sunat. Berarti sunnah Rasul tahu dineng ya goblok kowe. Nabi tahu dineng bojone sak wulan. Cuma umatnya nganti 2 tahun ya gak masalah. Karek nambahin apa? Nambahin. Ben Nabi ngalami kaya sing dialami umume wong. Kami melane masyhur kan intatu fa ila wa faqad sahat qulubukum wa intadhaharu alaihi kan mergo Nabi nate dineng. Pertama itu dineng Aisyah, terus suwe-suwe dineng Hafsah. Terus 2 orang ini bikin gerakan ngeneng Nabi. So bojo so ngeneng kabeh ya tahu. Piye rasane dineng. Sakulan. Nabi wong parak pangeran temenan ae. Warang dineng Nabi ndonga mbek pangeran. Duwe komunitas langit itu fa inna wa huwa maulahu wa jibril wa shalihul mukminin. Wah akhire bojone geter. Waduh dineng kok santai. Kaya kowe di bojo ngalim. Wong alim dineng malah mutolaah terus. Sing repot nak kowe wis hipersek dineng. Wah ya. Ya lara tenan. Wes woi lara tenan. Tapi wong alim dineng kan santai wae. Salat, mutolaah, salat wis kere hipersek dineng sing wedok ya wis. Akhirnya sesadok menghamba apa? Nah di sini ini mulai ada suami takut istri. Sekere budak sek. Nah Nabi kurang ngono, wong alim ora ngono dineng santai. Nabi ning kamar mbek pangeran. Bariku mula. Wis bojone sing nang mikir, wah cara Jawa wah piye malah santai-santai wae. Mana jogeman nang bojo ngalim rugi. Nanti dunia dhewe napa? Ndek kasihkan dhewe. Lane jarang mengalim kalah mbek bojone, wong-wong ngene-ngene iki mesti kalah. Aku berkompal. Wis hiburane kelontok dineng. Wis kere hiper. Wis tuntas apa? Tuntas. Santai langsung wis. Semoga di sepura pangeran wae. Ora di sepura ora apa-apa, ora jelas ya.
Sepuro Kang pangeran Ghafur apa? Akeh sepurane. Ya dadi takwil iku ora sekedar ning Allah. Nek ana ayat sing zahire nabi disalahno pangeran iku disalahno mergo dadi syariat. Napa? Kaya salah nabi salat 2 rakaat dadi syariat, nak salat lali iku ora marai ibadah. Carane nambahi terus takbir ditambahi meneh. Jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Jadi kalau Rasulullah ditakdir salah, itu bukan salah dengan makna dosa, tapi satu kesalahan sing engko pembenarannya akan jadi syariat. Kalau kanjeng Nabi dineng bojo ya sabar, terus malah para pangeran ya biasa. Ben gue nyontoni umatnya akan ngalami masa-masa dineng bojo. Bedane ning sejarah Nabi mau sawulan kuwe 2 tahun. Paham ya iku soal iku kan etika lah. Ben seru napa? Ben seru. Wis ra duwe dhuwit, tapi yo bolak-balik ra duwe dhuwit. Cuma Nabi terus diganjil watu terus sampean salat. Nah ki ra duwe dhuwit malah bengak. Wis ngono tok bedane. Nabi nate utang ya jamekno baju rompi. Bedane kuwe BPKB do sekolah terus gak iso ngene. Ya tapi ya Nabi itu setidaknya itu ingin umume wong, napa? Umume wong diutang ya Nabi diutang, umume wong dineng bojo ya nate dineng bojo. Tapi kabeh sing dialami Nabi ku jadi panutan sing ideal. Nah, umatnya mau niru tapi ra iso ya ora apa-apa yen pantese umat ya ngono, pantese. Banyak Nabi Ibrahim tahu disentak Sarah, iku yo bingung. Wong dhisik wong lanang nak ngakali wis pinter ngono. Kunane kono wong nak ngakali wis pinter. Wis Nabilah nak babi wis tetep ngakali, wis gelem ra gelem. Sarah iku bojone Nabi Ibrahim, wayune ra karo jenenge Sarah. Singkat cerita Nabi Ibrahim akhirnya Rabi Hajar. Hajar ya ayu tapi wong cilik, wong biasa. Suatu saat Sarah itu cemburu tenan. Muake wong priayi disaingi Hajar. Cemburu terus muni. Ibrahim. Wis pokoke aku ngakoni kowe wong apik tenan. Tapi aku bojo pertama. Syaratnya kowe kudu melukai Hajar. Waduh, Ibrahim pusing. Kono melukai mbok nom napa? Oh iya. Bingung kan Ibrahim. Waduh. Gak dilukai wedi istri pertama, ngelukai. Nabi kan wedi dolim, napa? Wedi dolim, wedi dosa. Dotak adik piye. Padahal maksudnya Sarah mesti mau melukai pipine mbok ini benda elek. Ibrahim diakali. Ngelukai iki. Dadi awaluman sing nyindhik apa? Napa kuping iku Nabi Ibrahim. Dilukai. Seneng Sarah. Mergo sing penting wis dilukai. Jebule malah digo anting tak bahayu. Lha iku wong lanang. Ribet sama lanang ribet. Sarah wis iso nyalan. Lho wis tak lukai yo. Iku sekonan. Nah terus saiki wong do niru ngakaline tok ora niru pinter ya, napa? Enggak niru pinter. Ora niru pinter. Dadi nabi ya koyo umume wong, tapi ya mau beda. Lan eling-eling ya. Kalau Allah nyebut istilah dosa untuk kekasihnya itu mau kesalahan yang nanti jadi syariat. Kok ora mungkin wong kok salat mesti bener kan ya ora mungkin, mesti ana masa-masa lupa. Nah berhubung masa lupa itu satu realitas pada manusia, kekasihnya Allah pun tahu ditakdir lupa. Bedanya nak Nabi pisan gue bolak. Itu tok bedanya. Tapi Nabi tetap tahu pisan-pisan. Gue carane jadi syariat nak sholat salah iku piye. Paham ya? Jadi sing ditakwil itu satu yang terkait nas-nas sing zahire Allah mirip makhluknya. Paham ya? Yang kedua, nakwil beberapa ayat sing zahire Nabi iku salah utawa dosa. Itu juga kita takwil. Paham ya? Juga kita takwil. Takwil macam-macam lah. Nah, ngendikane ulama tadi mimbabi hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing mestine ora piye-piye cara kelas-kelas kita, tapi kalau kelas Nabi ora pantes. Nah, iku ya dianggap salah. Sementing ke warum tansihan. Wa nazilan bersih sira Al-Qur'ana Al-Qur'ana kalamahu tegese kowe bersihna ngendikane Allah anil hudusi sange unsur kemakhlukan. Jadi kabeh kalamu Allah kudu mbok arani qadim. Nak kalamu Allah qadim berarti apa wae sing terkait Allah kudu qadim. Kudu terbebas saka unsur hadis. Ya, misalnya ana Allah cerita ning Quran, Allah itu setiap perempatan malam turun ke bumi. Ya mosok Allah medun ke langit mara bumi. Padahal medun iku pekerjaane barang hadis. Ya kita takwil. Maksudnya Allah misalnya nggone hadis to ning Quran
Ning Quran teng hadis ana keterangan Allah itu turun ke bumi. Manane apa? Rahmatnya Allah di sulusul lailil akhir itu dekat. Bukan Allahnya yang turun tapi rahmatnya yang turun. Kayak misalnya presiden ngirimi kue duit, tentu orang Islam wah Pak Jokowi itu sangat dekat dengan Kiai A. Mosok dekat fisik. Amen jagungan ngalor ngidul kan enggak malam melanggar sosial apa distancing. Mesti dekat itu kok sering ngatur-ngaturi hadiah kiainya juga. Nah itu kan orang akan tahu proporsi kata dekat. Paham apa kata apa? Dekat. Ya sama, Allah dekat dengan hambanya. Tentu tidak dengan makna fisik, tapi dekat rahmatnya, dekat peparingnya dan sebagainya. Pokoknya walhasil wa nazzilil qur'ana ay kalamah anil hudus. Semua yang terkait Allah kita bebaskan dari unsur khawatis. Wahdaran wedya sira intiqamahu ing siksane Allah. Mesti kowe ya kudu wedi disiksa Allah dengan meyakini Allah mirip makhluknya. Karena semua kekafiran dimulai dari tasbih. Allah disamakan dengan makhluknya. Fakulu nasin mongkoti saben-saben nasil hudusi maring barang sing anyar dalan nunjukna apa nas. Iki alif lil itlaq ihmil nanggungno sira ala lafzi ing atase lafat alladzi kang qadalla kan teman-teman nunjukno apa lagi. Gamane ngene. Setiap nas yang menunjukkan Allah itu mirip barang hawadis, misalnya kados wau ya duwai fawqa aidihim, maka kita takwil sesuai panduannya Allah sendiri yang ada di Quran. Iku jenenge apa? Ala lafzil ladzi qadalla, yaiku Allah memandu kita dengan kaidah baku, yaiku laisa kamitslihi syai'un. Ya sudah itu panduan kita. Kalau Allah tidak ada sesuatu apapun yang menyerupainya, berarti nanti ya duwohi, ya maknanya ora tangan, tapi kekuasaan. Jadi kamane kita nakwil Quran dengan ketentuan yang dibawa Quran sendiri. Paham ya? Quran kan punya maklumat. Ini apa? Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak akan sama dengan apapun. Lah saiki nek ayat 2 mbok maknani tangan, berarti Allah mirip makhluknya. Maka apa? Setiap nas Quran yang menunjukkan Allah mirip barang hadis, maka ditahmilkan sesuai panduan yang ada di Quran itu sendiri. Yaitu misalnya apa tadi? Laisa kamitslihi syai'un. Nah itu yang memandu semua kita. Sama Nabi juga gitu. Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi itu satu figur yang disetatuskan Allah sebagai panutan. Nah kalau sebagai panutan kok dosa, berarti dosa juga harus dipanuti. Nah itu kan barang saya enggak benar. Saya ulang lagi ya, Nabi itu kan figur yang menjadi panutan. Lah anak Nabi dosa, berarti dosa juga harus ditiru karena Nabi itu panutan. Nah maka kalau Nabi dikatakan dosa harus kita takwil karena enggak mungkin Allah nyariatno dosa. Nah kenapa kita takwil? Nabi kan panutan, berarti dosanya juga panutan. Nah itu rusak kan? Logika itu kan rusak. Nah karena Nabi itu distatuskan Allah sebagai panutan, maka semua kesalahan yang ada pada Nabi itu tidak dosa, tapi murni basyariyah yang nanti jadi solusi ketika kita ngalami hal seperti itu. Kayak masalah sholat 2 rakaat, Nabi nate dineng bojone. Ya macam-macam. Orang kok terus wa minas syariah tukaran mbek bojo. Kama wa alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, kiai stres yo. Wah, wa min sunnati Rasulillah nang-nangan ambek bojo. Kama wa ada di kali Rasulillah. Yo bocah kok. Nang bis warga tak gugat wong yakin. Ora ngono maksude. Nabi ku wis pirsa nak umate iku akeh-akeh dineng bojone. Terus Nabi nyontoni ngene lho, jong nak dineng tinggal salat, tinggal. Lah iku sing ra kena mbok tiru. Kowe dineng bojo malah milih menghamba. Kowe dira dikai wah ya ribet. Wong bojo elek kok dineng kok susah apa? Kula sering dilapori tamu, Gus kula nu dineng bojo men 2 wulan. Bojomu ayu ta elek? Nggih rapati ayu Gus lha yo kowe cek gobloke. Dineng cek elek kok susah. Aku yo gumun mek masyarakat. Sakjane rata-rata bojone yo elek, nek jeneng kok susah. Cara aku seneng jeneng celek beneran. Apa? Beneran. Mane duwene kok sitok wae elek ngeneng yo wis. Sebenarnya Madura lho Jesus wis kok yang ditolong motornya dulu ndak istrinya. Wah itu di rumah masih banyak. Kalau motor hanya 1. Ya itu anekdot tapi masuk akal. Cara aku lah setuju.
Motor tiba anyar. Bojone tiba-tiba. Kenapa ngurus motornya dulu? Wah kali itu banyak, ini satu dok. Seribet. Itu kena ditiru. Bentik keranyam bu. Eleng-eleng. Jadi Nabi ya tahu dineng bojone ya suwi kan rong sak wulan. Suwi. Pertama mau Hafsah mbek Fatimah. Tapi wong wedok iku jan jos tenan. Ngeneng iku gak lega. Nak tanang aku tok wong loro Nabi jadi pitu. Kudu kasil ngenteng kabeh. Wah kan gerakannya kan luar biasa, wah. Embargo masalah, wah. Embargo masalah. Ya, tapi Nabi kekasih pangeran malah didhawuhi intatu fa ila wa faqad saqat qulubukum wa intatu ali fa inna wa maula wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika dzahir. Wah Nabi malah wasik ning Masrobah. Masrobah iku nggon sembunyiine Nabi. Ngono asik Nabi mbek pangeran mbek Jibril kadang-kadang sahabat diteko ngaji tak warai kena dineng bojo wis mutolaah itkon lho ambek Rafa sithik-sithik apa mutolaah itkon wis bojomu ngeneng wis iso nguamu suwan kaya kita wasi mutolaah itkon Rafa golek kamus Rafa golek Jibril paling bojomu langsung gendeng. Cara udah dibojo, rumang samu terus aku darani ke paham. Aku wis ora nak iku ora paham. Jadi Nabi iku dineng bojone ora kok terus dadi syariat ke ben wong ngerti carane dineng bojo, iku nek jeneng bojo piye asik dengan dunianya sendiri. Ya sampean praktekno 2 tahun. No? Seru. Wa yastakhilu diddu sifati fi haqqihi kal kauni fil jihati. Wa yastakhilu lan mukhalwa diddu sifati apa waliane ikilah pira-pira sifat. Fi haqqi dalam haqqi Allah taala kal kauni kaya dene anane Allah fil jihati dalam arah. Samane Allah iku la yahtaju ila makanin wala ila zaman. Ini ora usah mbok logika nemen-nemen, soalnya Allah iku qiyamuhu bi nafsi. Dadi kare sambayangno Allah duwe kursi, duwe singgasana, berarti Allah butuh kursi. Kafir kowe. Wong Allah iku ora zaman urung ana kursi, Allah iku wis wujud dan ketika wujud ya ora butuh kursi, ora butuh aras. Bahkan aras mbek kursi sing butuh Allah. Ya wis ngono. Nah soal ana istilah Allah iku ning kursi, Allah ning aras ya istilah raja ning ndi iku diistilahno duwe singgah sana iku mau istilah tok hakikate Allah ndak butuh itu semua karena Allah qiyamuhu bi nafsihi. Allah berdiri sendiri, eksistensinya enggak butuh yang lain. Padha misalnya Nabi ku panutan, lha saiki kok dineng bojo. Lah iya iku ben go contoh umat nek dineng bojo iku carane piye. Ya carane mau asik ambek pangeran. Paham ya ambek mutolaah kon ambek montak manduk. Takoki kancane kok montak manduk. Saiki aku ngerti jebule ra paham. Montak manduk tak kenapa kamu montak manduk? Jebule angel ya. Dadi manduk iya apa? Gak paham ini. Iya jebule ngaji iku. Cari kancane lagi roh to kowe. Aku wis roh mulai dhisik. Akhirnya cocokan apa? Kenapa sering mutolaah? Lagi dineng bojo ya. Ya tak warai iki sampean dineng bojo iku apa? Mutolaah. Meskipun bojomu yo ora ngandel, tanggamu yo ora ngandel. Wis penting ana solusi no. Solusi. Wajah izun fi haqqihi ma'amkana ijadan i'daman karizkihil khina. Iki bakal sifat jaiz. Wajah izunan iku menang fi haqqi dalam haqqi Allah taala apa ma perkara amkana kamungkin apa ma. Fi ijadan apane wujudnone ya i'daman lan apane orang anakno karizkihi kaya oleh rezekine Allah taala al-khina ing wong sugih. Dadi Allah iku oleh wae nglakoni ngono ora mbok protes. Ya Allah sing pun sugih jenengan kei dhuwit sing melarat mbok barno ini ada apa ini ora usah ngono. Iku sifat jaiz pangeran. Ana wong situkfir Habib walim rezekine akeh kowe ora usah iri iku kersane pangeran. Ora oleh misal iku wis Gus ngalim untuk mbok protes. Ya ora iso iku sifat jaiz pangeran karizkihil hina. Terus pangeran ra iso mbok somasi ya Allah ini sudah kaya engkau kasih rezeki ini kita miskin kok. Jenengan biarkan ini gimana ini fenomena aman ya ora iso ngono dari pangeran terserah aku sing di dhuwit aku sing terus aku terserah.
Biro-biro kira tak adab. Kita kok macam-macam malah kono malah. Wes sing sabar ki nak kere sing apa? Sabar, ora usah protes. Gusti kula pun goblok Gusti. Mosok wis goblok ambek fikir ya ora usah protes. Biasa wae. Seneng ae napa? Iku wis alim Gus duwe akeh ya ora usah protes mengeran kersane ngono. Muga kowe sing paling sugih wae begasan malah. Ora alim mlete ning ngono, misale ki sing alim umat ribet ae. Tetep pangeran luwih pinter dibanding kowe anak-anak. Aku yakin kowe diparingi ngalim, yakin umat kesel ya. Mesti ribet ya, mah. Kayak goblok ya ribet temen diparingi ngalim. Ya jajal koyo kowe melarat e pola, misale kayak sugih koyo apa ya. Lah wis melarat ra di dhuwit, iku sik ngegeng ning prapatan anggere wong wedok dibedok. Lah dane yo nak sugih. Wong karuan bodho ra ngalim yo ngomong mestine ngene, hukume Jumatan nak wae Covid ngene. Lu ora iso ngaji kok bakas ngono. Lah dane yo nak iso ngaji malah fatwa. Manis bener ngene kira paham sithik-sithik wis ngaji bar kita beda kok. Mau ngaji di Gus Pak paham wis pokoke mau ono keterangan ngene. Ora usah baleni nek paham nyetel meneh. Aduh ribet. Wis pokoke urip ngene yo, pokoke urip. Mana takoki pangeran nek mata apa ning donya urip Gusti. Iku apa ning donya nyakseni nek jenengan pangeran nek kula kawula. Lah kowe apa ning donya nggih dosa nggih macam-macam tapi ngepurane jenengan gedhe. Wis ngono ae kok. Wis ngono to teras-teras swarga. Serosah protes ya. Mulane musane boleh contoh nek rezeki hilghina. Kaya Allah maringi rezeki wong sugih. Kadang wis ganteng, alim, sugih. Nah, terus bangun wis ganteng, alim, putrane kiai sugih, keramat. Kabudute jek ning malah, ya ora usah protes. Niku kersane pangeran. Fa khaliqun mongko te Allah iku zat sing gawe li abdi maring kawulane Allah. Wa malan gawe perkara amila kang lakoni apa abdun ing mak. Jadi Allah sing gawe apa sing mbok lakoni. Muwafiqun tur Allah iku zat sing maringi taufik liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man ayyasila yen to wusul sapa man. Dan Allah memberi taufik pada siapapun yang Allah ngersano wong iku sampai ke Allah. Maksudnya dadi wali utawa wusul ning Allah. Tapi wa khadilun nan Allah sing menghinakan liman maring wong aroda kang ngersano sapa wa taala budau ing ngedohno man. Ya Allah sendiri yang menentukan wong iki ra perlu para kagum. Iki jenenge wa khadilun liman aroda ba'dahu wa munjizun nan uta Allah iku zat sing nglestarekno liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man wa dawu ing janjine Allah ing man. Dan Allah yang bisa merealisasi janji-janji ning wong sing dijanjeni Allah. Misalnya Allah janjeni sing duha ngene-ngene tak paringi rezekine gampang. Ya terserah pangeran, nak sing tepak ya munjizun. Napa? Bener-bener terjadi seperti itu. Ya ana sing ra dituruti mbek pangeran. Pangeran juga Gusti kula mbok duha kok tetep melarat. Lah memang kowe iso meksa aku jare pangeran. Ya terserah aku sing pangeran aku kowe kok sing ribet. Sing pangeran aku kowe kok sing ribet. Terus misalnya ke protes, jadi jenengan nak sing duha rezekine jembar, iku sing ikhlas. Oke ra ikhlas, omar malah lara gitu kan ono. Mestine ra ikhlas iku kenake azab, pira-pira kowe ra tak azab. Diantem ngono malah lara ya, Pak. Misalnya kowe Gusti kula di bojo cerewet ngene iki ndak pangeran, pantes kowe ora di bojo, pira-pira tak kei. Pira-pira tak kei cah elek. Akhirnya kan ngempun Gusti ngempun pun. Pokoknya ora usah protes ya pangeran ora usah apa? Ora usah protes. Wa la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Pangeran reso. Mana gua niku jarang ndonga wis ben. Piro-piro kita ke ibu. Mestine kire koyo kowe ora payu rabi. Dikonokno malah ribet apa? Ngan ora usah protes ya pangeran. Wa alhamdulillah. Wong ndongane alhamdulillah ala kulli hal wa alhamdulillah tetap puji bagimu apapun keadaan saya. Wah, so kaya wiridane alhamdulillah ala wiridane kula benten alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Nek wong mapan wiridane ngono. Alhamdulillah yang karena pujanya semuanya baik-baik saja. Nek kowe sementara wiridane po alhamdulillah ala kulli hal. Ya dadi wiridane yo beda-beda. Kula bolak-balik ngrungokno kiai mapan. Mbah Mun nek wiridan alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Kula nate ketemu kiai melarat tapi wali. Wiridane alhamdulillah ala kulli hal wae perkara iku. Dadi ketara gaya wiridan cerminan apa? Cerminan. Si wali tapi kere, mulane wiridane apa? Alhamdulillah la kulli hal. Nek sing mapan-mapan ya
Alhamdulillah alladzi fi ni'matihi tatimmu sholihat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barakat war rahmat. Wis wiridane ngono. Iku otomatis kang ora iso mbok gawe-gawe wis ngono. Lah sing wis keliru wis melarat protes pangeran. Wis ngeri wis. Fauzus Sa'idi utai bejane wong sing bejo indahu mungwe Allah ya fil azali wis ditulis ning azali. Kada syaqi wis kaya wong sing celaka wis ditulis ning azali semalam yang takil mengko ora usah ganti-ganti apa iku. Ya wis nek ditutur bodho ya bodho wae, ditutur celaka iku ora iso protes. Ngono nak protes loh Mahfud parani tulis ulang ngono. Iku jenenge semalam yang takil ora iso pindah. Lah soal soro syariat iku donga ya donga wae. Yes, kowe ora usah protes, kabeh ditulis pangeran. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf. Wa indana lan iku menurut kita lil abdi tetep ketika kawula kasbun te pekerjaan kulifa kang den mukallafna sapa abdun bi kelawan kasbi. Kabeh wong wajib ikhtiar, tapi walakin lam yu'athir. Tetapi ini orang labeti apa ikhtiar fa'rif mongko ngerti sira. Yo, nanti kalau kowe kiri ini kan yo kepengin sugih lan nek bakat melarat lam yu'athir ikhtiar merono gunane. Wis ditulis bodho nek mutolaah yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid lho yo ora ngaji syariat. Ngono terus kira sinau ngawur iki. Iki latihan tauhid dulu ora latihan fikih. Nah latihan tauhid yo walakin lam yu'athir. Kowe yo oleh ikhtiar tapi lam yu'athir. Eling-eling yo. Kowe oleh wae kiri ikhtiar tapi yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid, ngono bar ngaji tak kok kotak. Mun Gusti fikih malih. Lo ngaji kok kon protes, ngono mbok tak. Piye to? Gus kok semalam yang takil. Mosok Allah Mahfud gak kena didungani. Yo kena iku cara fikih kan bakas tauhid. Jadi kowe nak celaka ya celaka wae, nak kire ya kire wae. Soal kasbun niku lam yu'athir apa? Lam yu'athir. Yo apa lo wa intana lil abdi kasbun kullifa bi walakin lam yu'athir fari. Gak ngefek, napa? Gak ngefek. Wis ngaji kan ora usah lebokno ati ngono tersinggung piye piye. Seneng ngatur pangeran, bocah kok biasa wae napa? Biasa wae. Mane kula nulis santri macam-macam di mungkin barno ngono lam yu'athir napa? Lam yu'athir. Gak ngefek kok. Ya iki praktekno sampe nak bojomu judes ya lam yu'athir. Tapi ngerti-ngerti wis dikranyam ya. Palaisa mengkorana sapa wong majburan wong sing dipeksa ya ora wala ikhtiaron wong iso ikhtiar ya ora. Dadi wong ya ora majbur ya ora iso ikhtiar. Wong iku walaisa alan ora ana apa sak niku kulan ing saben-saben siji ya falung lakoni sapa wong ikhtiaron kelawan sak karepe dhewe. Dadi kamane urip iku ya ora majbur ya ora ikhtiar. Tapi apapun pilihannya Allah, kowe ora duwe pilihan. Pokoke masyaallah kana wa malam ya salam yakun. Wis ngono ae. Fa yusib mongko lamun ngekeki ganjaran sapa Allah nak ing kita ya fa bi mahdil fadli iku muk mergo saking fadhole Allah, murnine fadhole Allah. Kaya kowe ndek dhuwit iso urip, iso ngombe oksigen, kabeh ku muk kersane Allah. Ora kok perkara kowe berhak apa ning alam raya iki. Kowe lahir digawe Allah, bumi digawe Allah terus nuntut Allah. Gusti kula pun saleh kok mboten sugih, saleh mbahmu ne. Masuk ke saleh berhak apa ning Allah Ta'ala. Kowe iso mangan, iso payu rabi kabeh fadhole Allah. Ora iso nganggo ganjaran andalamu ganjaran. Ganjaran apa? Misal kula salat Gusti, sing kersane salat sapa? Aku. Kula sujud bathuk, sing gawe bathuk sapa? Ora iso ge gugat pangeran ra iso. Pokoke kabeh fadhole Allah. Wa yu'adzib lamun nyiksa sapa taala fa bim hadid adli mongko murni lan sifat adile Allah. Ora iso ke Gusti kok mun salat kok jenengan siksa. Ya ora iso, terserah aku to sing gawe aku. Soale musuh pangeran wis pokoke kalah kowe mesti kalah. Ya tapi atok kalah musuh pangeran nglawan. Ya wis atok nurut ae apa? Nurut ae mbek pangeran semalam aman apa? Aman sesuai hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qauluhum te pendapate wong akeh dalam hal ini Mu'tazilah inna shaha sak temeng lakoni kaapian wajib ali ngatasé Allah iku zuhurun utai pendapate Mu'tazilah zuhurun bohong ma alaihi ora ana ing ngatasé Allah wajibun te kewajiban nek cara Mu'tazilah iku Allah wajib melakukan yang terbaik wa iku bohong dari ahli sunnah wal jamaah la Allah kok wajib-wajibno berarti Allah diatur oleh yang lain muni mbok wajibno iku berarti Allah kena aturan. Cek mletene ana wong wani ngatur pangeran. Bohong Mu'tazilah. Jadi Allah kok mbok umumno ngene. Ya Allah, seharusnya engkau begini loh. Engkau itu wajib memberi rezeki orang miskin. Harus begitu loh Gusti. Iku cara Mu'tazilah. Wah iku zurun bohong. Wong pangeran kok wajib. Itu berarti kan Allah punya atasan yang mengatur Allah. Itu tidak boleh.
Makanya Allah tidak wajib melakukan sesuatu sing jaiz. Terserah pengeran. Nah ini bener Quran Allah tetap yaf'alu ma yasha. Allah melakukan apa saja yang dikehendaki. Ora iso Allah mbok atur-atur. Ya Allah seharusnya engkau itu memberi rezeki yang miskin. Kan kasihan Gusti Allah. Mbok harusnya berarti kowe kan di otoritas di atas Allah. Enggak boleh seperti itu. Paham ya? Tetap Allah nglakoni. Lah umpama Allah ngrezekani yang miskin ya ora krana wajib, krana fadhole. Eling-eling ya. Alam ya rono ta orang ngerti sapa Mu'tazilah ilamahu ing oleh ngelarani Allah alat faleng biro-biro cah cilik wasibalan seperane atfa. Cah cilik arep di dosa ya ono lara kadang. Kadang ya di bapak melarat, di mbok melarat judes. Ngono ya lara kabeh. Wis cilik di mbok judes bapak ora tanggung jawab lara gak cah cilik. Lara padahal urung duwe dosa. Mergo Allah tidak kena aturan apapun. Allah kabeh ya faluma biasa. Meskipun tentu faktanya Allah akan melakukan sesuatu bimuqtadul hikmah. Pasti yang dilakukan Allah itu sesuai apa hikmah. Tapi tetap tidak atas nama keharusan, tapi atas nama ya faluma biasa. Fahadir mongko wedi sira almihala ing siksa. Iki macam-macam ngatur-ngatur pangeran. Pira kada siksa pira-pira fahadiril mihala. Wong ngaji tauhid itu penak, terutama sing bodho-bodho. Terus untuk justifikasi, no? Oh, jebule bodho kuwi wis ditulis to. Nah, alhamdulillah. Salahnya di mana? Ya ora salah lho, dul mesti ditulis. Salah ya bodho iku. Wajah izin lan iku menang ali ngatasé Allah pokol kusari gawe elek wal khairi gawe apik kal islami koyo gawe Islam bajari kufri lan gawe bodho kekafiran. Bener Said Abdul Haddad wal khairu wasyarru biadillah. Terus kalau terus nam. Wa wajibun lan iku wajib apa imanuna iman kita bil qadari lan qadar. Kowe kudu iman be qada qadar. Nek sing mbok alami ngene iki kabeh kersane Allah. Ana penyakit kersane Allah, ana sehat kersane Allah, ana melarat iso bengak-bengok kersane Allah. Ana santri ra jelas nasibe tetep seneng ya kersane Allah. Wong ngalim ra mesti ora entuk gelar. Ya kok pondok ku payu nek gak kersane Allah ra iso. Lho karuan ora entuk gelar mesti alim nu subut mondok, ngalime ya ora mesti. Ora entuk gelar, ya kok tetep mondok puluhan tahun agak pangeran sing ngersakno ora iso. Wis jos tenan pangeran ngono. Kuwi nek orang mondok salah ku. Nek mondok modern kula rapati gawa. Kan wajar kan ada gerakan orang untuk dapat gelar, dapat ijazah. Pondok salah iku. Kok pondok sarang lirbo santri sakmono lagi. Padahal yo ora yakin kasil ngalim, yo karuan ra entuk gelar. Yo seneng yang uripe. Bariku rabi untuk ngrapati ayo iso meneng. Mertuane duwe mantu ra jelas iso meneng apa. Aduh. Lho karuan dene dhewe ndonga njuk mapan niku ora mandi yo akeh masyarakat njuk ndonga. Cek pinter ya pangeran ngatur dunya. Paham ya? Ndekne dhewe ora kefoto ngono. Pak Yai ini dongano anak kula kefoto dal kiye iki zaman mondok ora kefoto. Ngono iku ya ndonga Allah maftah lahu. Allah karim ya Allah, saking pitere pangeran ngelola makhluke, paham ya? Ya siku rezekimu wis. Ngono ku ya salam templek rahmatillah. Saking apikane pangeran apa saking apikane. Wis pokoke alhamdulillah pokoke urip wis bejot tok wis enak. Kaya hafid rapati lanyah terkenal hafid. Ngono ono sing kultus ya dalam kula barokah iki padahal Quran gak lanyah blas. Tapi wong pangeran gawe imet ngono. Ndalah wong do yakin barokah. Yes, nikmati wae napa? Nikmatilah kesalahpahaman ini. Pangeran. Lho kula nu sering nangis lho, nak Roswandiri teng nggih kok teng Lirboyo, teng Sarang, teng Pudi-pudi. Nangisi pangeran maksudnya iku nangisi pangeran cek hebate, cek apian. Gelar rantuk ngalim ra mesti tapi wong ya happy ya. Nah sing kasil ngalim karuan kan, memang kasil ngalim kan, tapi iku jumlahe mung pira. Bariku rabi mertuane sayang, masyarakate sayang. Wah semono ae imam masjid terus takwa, padahal dhewe takwane yang biasa. Ngono Ramadan ya bulan penuh rahmat maka isilah dengan ibadah. Bar ngomong ngono mulai turu lekor. Ribet. Kula nu nate foto-foto tanggal loro. Kanca kula mboten nate mriki tanggal loro. Wong wis dadi kiai teng Tuban. Iku wong Tuban.
Dadi kiai tanggal loro mrene miso-miso wah semane Gus. Getun aku jadi mun getun kanca kula malah kakak angkatan kula. Wong ireng ngono. Dadi kiai tapi ireng. Karena ini ireng. Ireng keriting wis ribet mesti wong ireng keriting wis ribet. Dene iku protap. Dene iku dadi kiai pertama lagi 2 tahun pertama kiai. Mertuane mati maksudnya kan terus diangkat dadi kiai. Khutbah pertama hari Id karena pertama jadi kiai. Dene khutbah man shoma Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal fa ka'anna ma shoma dahra kullu. Wes pokoke Pak Fadilah poso 6 dina Syawal padha karo poso setahun wes. Ndene lagi gesanyaran mengenai mantune kiai den. Mertuane bar mati kan dadi kiai. Singkat cerita memang wis ireng keriting napa? Rene tanggal lho. Rene mau miso-miso mau cerita-cerita. Tanggal kedua isu-isu, ndek niku rokokan. Tanggal loro Syawal lu rokokan kopi. Tamune iku wong lugu, wong utun lugu. Pertama Pak Yai, baru roti ini rokokan mbek ngopi. Pak Yai getun kula poso. Kula poso iku anut jenengan. Jumlah jenengan ra poso. Bocane pondok mbolet wong kanca kula ya mbolet bocane pondok. Bariku langsung rene cerita. Ya tak nyem. Lah opo ke khutbah nerang nang ngono barang. Yo mbok nerangno sing umum-umum niki Id nggih. Wis ora ono salah nggih sepuro-sepurane sedanteng. Jar karepku ora engkek ngono Gus. Maksudnya kiai debutan gawe ya engkek lah niate. Gak ngerti ana wong lugu poso. Tanggal loro Syawal iku poso. Sowan dekne pas rokok. Akhirnya dekne ngomong, "Mun Mbah batal wae timbang gremeng, Mbah." Dadi dekne dolan rene mau ape cerita iku. Nah niku kakak angkatan kula. Akhirnya nasihati kula, "Ya Gus, yo pokoke aja geman khutbah sing kira-kira ora iso nglakoni." Kalau apa khutbah ngono ya, kecuman jogeman khutbah ngono ya. Mana khutbah Syawal biasa. Alhamdulillah badhe poso. Nggih mugi-mugi disuwara pangeran. Wis monas. Yes. Mon Pak nggih mangan-mangan jajan syukur ngono ya. Ora usah nerangno summa atbahu sitan min Syawal ora usah. Nek kowe ora iso nglakoni ora usah. Utawa iso nglakoni tapi potensi tengah dalan mandek ora usah. Kowe sing umum-umum ya apa? Nggih Pak nggih, pokoke Syawal silaturahim nggih, pokoke wis ngono ae. Nggih, pokoke bar poso nggih, mugi-mugi tambah apik, nek mboten nggih wis tobat ngono pokoke. Dene kebab. Sering mriki lho dene. Anggere tak gojlok. Wani khutbah ngono ora wis kuwapok. Dadi Mbah Sepuh wong lugu mlebu pertama ro ndek nerokokan. Pak Yai getun kula. Wonten apa Mbah wonten apa? Kula niku saniki poso. Gara-gara wingi dawuhe jenengan. Jebule jenengan. Aduh. Seleng aku. Riyen kanca kula akrab kakak angkatan. Mun kula kandhani, wong ora usah sok saleh, biasa. Dekne karepe iku ape naik kelas ngono. Ape naik kelas nggih debutan. Ora usah berlebihan apa. Ya wis cuman khutbah, ya mana khutbah biasa ya. Wis khutbah biasa ya. Wis mugi-mugi kula jenengan tambah sae nggih. Mboten nggih mboten napa-napa, Allah Ghafur. Allah akeh sepurane iki mugi-mugi. Enggak mesti ngomong Islam sing garis keras mesti kiai ra jelas lah. Timbang jelas tapi malah diwelehno wong ngene malah ribet apa? Wa min wabil qada lan iman be qada qadar kama keten perkara atakang teka puma fil khabari ing dalam hadis. Wa min hulan iku setengah saking iman ayung doro utahe yen to iso ditingali sapa Allah taala bil absar. Ya kita iman percaya nak soben Allah iku saged dipirsani. Wa minhu wa minal jaiz wa wajibun iman iki ra dimenculot ya. Niki wa wajibun niki mosok nagamane ngono. Sajane ra dimenculot. Wa minhu rujuke teng jaiz malih. Wa minhu lan setengah saking jaiz ayung zoro ento iso dipirsani sapa bil absar lan napa mripat. Ya kan iki kan bar wajibun terus wa minhu rujuke teng pundi? Jaiz malih.
Lakin bila kaifin tetapine tanpa cara walan hisore dan tanpa ngringkes. Maksudnya meskipun kowe keceluk iso ningali Allah teng swarga tapi ra iso bayangno Allah kaya apa. Walan hisoren tidak bisa mendefinisikan secara detail. Ini hisor itu apa? Mendefinisikan secara detail. Mulane khasrus syai' berarti kamu menguasai syai' itu. Jadi intinya apa? Di surga kita keceluk iso ningali Allah, tapi yo mau keceluk ningali. Hakikate yo ora iso nguasai. Mergo la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Tapi yo tetep keceluk ningali. Nah, tapi yo kenapa tak abasano keceluk? Mergo kok ningaline bila kaifin walan hisorin. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Isbija izin krana kelawan sifat jaiz. Isbija izin krana kelawan sifat jaiz to barang sing oleh uli qad den taklek apa ru'ya. Hada ifam hada walil mukhtari dan ikut tetap kedua kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sabatat tetap apa ru'yah dunyan ing dalam dunia. Maksudnya melihat Allah iku wong mukmin kok ngenteni ning swarga, tapi khusus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku zaman ing dunya wis nate mirsani Allah yaiku ning peristiwa Mi'raj. Ijine apa hada walil mukhtari dunyan sabatat. Jadi namung kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing nate mirsani Allah teng dunya niku zaman Mi'raj. Nabi Musa kan gak kasil ningali kan? Nggih kan falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu taqaw wa kharra Musa sa'iqa. Tapi nak kanjeng Nabi kasil fa ghasyaha ma ghasya. Wa minhu lan setengah sangi sifat jaiz irsalu jami' rusli utawi ngutus sekabehane rusul. Fala wujuba mengkorona wajib iku mujud bal bi mahdil fadli balik murni fadli Allah. Senajan to ngutus rusul itu hal yang super penting, tetep ae bagi Allah tidak wajib. Karena artinya kalau Allah punya kewajiban itu artinya Allah dipaksa oleh kekuatan lain. Padahal tidak ada kekuatan yang bisa memaksa Allah. Maka tetep ae ngutus rasul iku bagi Allah tetap sifat jaiz. Apapun pentingnya ada rasul. Karena kalau kamu katakan Allah wajib berarti ada kekuatan yang bisa mewajib-wajibkan Allah. Padahal Allah enggak mungkin ada kekuatan yang bisa memaksa Allah untuk melakukan sesuatu. Nggih ngoten tok, butuh era wajib ngoten tok. Tapi tentu Allah bimuqtadul hikmah ngutus rusul dan faktanya nggih ngutus rusul. Tapi tetap bal bimahdil fadli saking apiane Allah makanya ngutus rusul. Tapi tetap aja enggak bisa dikatakan wajib. Kalau dikatakan wajib berarti Allah dipaksa oleh kekuatan. Dan itu tidak mungkin. Lakin bidat tapi neklan iki imanun atau iman kita ikut wajib, teman-teman wajib apa iman. Meskipun Allah ngutus rasul itu gak wajib, tapi setelah ada rasul tentu kita wajib iman. Fadak mongko ninggalo sira hawa qaumin ing hawa nafsune kaum bihim kang klan rasul qatla iba. Teman-teman dolangan apa hawa qaumin wala.